Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mamu karo ayo dek gamis. Gambrengelo. Jalali lo itu telah babang gambrengi sireng. Baca lagi meneng-meneng nyeng. Ora kabeh karo kenyataan. Lho ireng tapi manis. Lah iya kenyataane kang ngono. Wis meneng ae to. Manise ilang karo ireng. Lah. Muntah. Ya aku ape gawe kerupuk sambel, Ger. Carane tukae take kerupuk sambel. Berarti ngayak pasir akan manfaat ya. Manfaat. Tak kira ki ngayak pasir ape dikongkon go mlester. Iku anu iku kok gawe kerupuk. Enggak tak tanggep ape dikon gawe raduan ngono. Wah, tak kira takon ngayak go kuwi, Pak. Go mlester. Go mlester kira halus ngono. Lah iya. Tapi kok banget tenaluse ya, Pak. Ayakane ayakan anu tepung. Tepung. Sambel, jadi tak idam-idam loh. Bahkan ada pasir, ada gelek, rumput sambel. Apa sih caranya ini dari pasir? Pasirnya diayak dulu, balah, mutul nih. Ayo, mutul lah, tul. Narati kemengi, orang pinter. Nanti kemengi di sana nih permesa. Baca play, mau kemengi aye. Ah, cocoknya cocok ya. Larat itu. Westa play. Jangan biayai kok malah mau kayak isi broga-broga leplek untuk bayami aku ini masih untuk saya menikahi pak darahnya dolanan dolanan aku plester kira halus ini lagi kok diubah Ger jadi ini masih untuk saya menikahi ini kok diubah kita ya wes gole. Wes sakmene sakek iki. Wes sakek. Ingkot jumbah resik dipeme nek wis garing dikek ning manan. Kok iki tuku terus kepelele damis ya. Iso nggih to lan iki bakal lek damis unboxing. Unboxing lagi. Ya. Nek damis los ning tengah ratan. Sontoloyo. Terus kok ala bro. Soteng ratane Pak. Acara kuku tadi. Patani dulu. Alhamdulillahirabbil alamin. Los di tengah padang pasir masa. Alah, muga-muga iso meluncur ke sono. Lagi pete pacul karo tukang. Ya, unboxing lagi, Bro. Alhamdulillahirabbil alamin. Yo. Kepada Le, Hamis dan Lina. Oke. Kita selawatan ayah. Kenapa jumpa wedi lah gue? Siapa? Apa terolin? Dan jumpa lah. Yang ada ya? Wes gak popo. Ganggu uang pergawe dadak mah bro. Ose bro. Ganggu uang pergawe bro. Kene bro. Mas kene bro. Wes gak apa. Bismillahirrahmanirrahim.
bajak wae. Ini abangnya dari jane nganggo untuk anu gerane nang omah tapi bajape ora mudeng, cucusane ya ora mudeng jane enek ger nang omah. Kon masangno sinapa. Ono suara tepuk suara ketentengan ya cukup Pak. Paten iki Pak, Pak Jue ya. Wis Pak Jue, paten. Terus kita njipuk ngene iki lho, Ger. Pergoan kendaraan umum walah pertentangan. Oke. Berangkat. Roti. Rasane lidah tak bisa berbohong. Ah, wes nanti paham. Corona, corona apa? Pature. Nah, awasin. Mbok alamin ben anu peditok. Lah roti ini kayak gini kan. Ya wedi tok bro, bro. Wah, jadi pangan. Jadi pangan. Oke, okay. aku tak unboxing ya. Ya. Yeah. Coba. Coba. Guri. Ya coba, pangan ya. Ya, apa? Dobre apa? Yo, kita menutupkan yo. Wayahe unboxing am. Dari sopo cekak ketok ibak mata. Ya ini lagi wong nang wacakno lho iki lho. Dari Mbak Sarti. Dari Mbak Sarti Pekalongan. Oke. Dari Mbak Sarti Pekalongan. Pekalongan kok Palembang. Ayo menawa. Piye gar Pekalongan Palembang nang omongan iki lho. Lek. Wis kita buka iki ya. Buka Pak. Anu ger apa sini digo wari pisun tolongo apa kenapa buka ini pertentangan we eh nek omongane banter merantau wis kemis ya kemis lagi Alhamdulillah Pak. Ayo iki jelas iki Pak. Yo Pak. Walhalah. Primadonane wong merah yo lek samis. Nenek sandang ngene iki Pak. Guri nyodot. Bisa bukae nger ya, oke. Wis Pak aku saiki tanggone Pak. Satu persatu lek damel syuting Pak yo. Bakale rumah sultan yang kene. Pak rotine dimadang, Pak. Tidak dimurot ini. Oke, wes. Ayo. Pak pakee. Beraksi. Buka persatu gambar yang warna kuning. Ya. Oke, gua taruh di situ ya. Wuh. Yang kedua warna biru. Oke. Yang di sini apa nger? Lemah terus ya. Kita lanjut lagi pokoknya. Ah, semakin glowing dan glowing. Model-model tetap pengen ya. Oke, yang ketiga kalinya ya. Wes bakal tak anggo terus Gergi. Iki mbok kirimi ping 100 ya bakal tak anggo terus.
Hamis ngemis. Cocok dengan anu, dengan orangnya. Render. Oh. Ya. Perlu pengen kapok orang. Mes dame sontoloyo nggonggo mes ya. Umah-umah ya wis nggo YouTube panamah orang. Buka lagi yo warna yang kayak lumut. Sini tambah caple. Bagaimana penampilan yang kemes? Bukan nyeluk yang kemes. Nyeluk yang kemes. Model mah. Adinda, Misda. Sekali-kali Adinda Misda. Yang ke siji, loro, telu, papap. Alhamdulillah, ya Allah, ya makan dulu ya, Dok Sarti. Kok kak kayak ya lain dulu, Dok. Tidak bisa membalas apa-apa ya, Dok. Muka-muka ya mergene diparingi lancar kemudahan segala urusan dunia sampai akhir ya, Dok. Wes, yang ke sini sayang. Lebih, lebih lah. Terus aku lebih yang murah pokoknya sih ya lek damis yang ini sonto lo ya lek pakai tau kita yes, ini jadi plastikin kok di untan saya ini irang dan ini warna sih gue seneng ya plek-plek jani lo Rene tau warna sih gue seneng lo bojom ini apa kok kayak ini kok gak tau kok menggunggong lek damis lo menggunggong yang kemis. Terima kasih. Jadi pakaiannya nengkini damis ora satu pun. Ngemis neng YouTube. Orang ngemis yoger ya. Karena neng damis membuat pelok yang sangat menyedihkan gitu. Ya wes ini aku tak lagi. Ini yuk kita tutupkan. Wes kita cuma kose bro. Wes semuanya tetap ini wes. Mi. Walah. Kok boku kudu ngemi ae tak aneh. Ora mi kok kudu mi. Cuma ta, Pak. Ya, yang kemis lagi, yang kemis lagi. Iki nang omah kulon, Ger. Iki wis tuwa nang ngarep nang ngono. Ya wis Ger ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Rezeki dari Mbak Sarti. Sarti. Mudah-mudahan boleh nek pengen lemu yo gampang yo Pak yo klambine tumpuk-tumpuk ngene yo Pak. Yo kita berdoa untuk Mbak Sarti Pak ya. Moga-moga Mbak Sarti keluargane diparingi kemudahan segala urusan ing donya sampai akhir ya Pak. Moga-moga nek nyambut gawe nek ngadoh diparingi doro sing wah sing kepyok. Yo nek mergawe nek diusaha ning kono yo moga-moga yo luar rezeki sing nento bojo wong kono ya aku golekno. Nah, kira koyo. Siang kemis. Ora payu wong ireng. Ora payu wong nyengger. Kulo nyengger ireng ora barbar sam. Aku ngejak gelut iso lek mulo. Asam. Wong jaran ora payu nger. Ya rasulapan ya memang keadaan yang ngene iki. Ayo wis kita berdoa untuk semuanya nasab pelek kami sing mendukung sampai cantel ngampe tekan saiki yo Ger ya. Wis muka-muka Gusti Allah sing bales, sing sami ora iso bales apa-apa, bales yo dumo-dumo aku mau Ger. Wis ora iso bales apa-apa dengan kata-kata apa-apa. Membalas hanyalah doa-doa dan ayo Ger ya. Nek perak-perune wis dames, ucap karo perkataane karo perbuatane yo maaf yo Ger yo, lek dames pergo yo. Sontoloyo ramangan sekolah. Yo wis ngene yo. Tak doa untuk Mbak Sarti dan nasabah Lek Damis. Yo berdoa TK. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Ya
iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Matentang ngising. Tentang ngising. Ah, isin. Ya wis ngono ya, panas ben. Panas sumu. Ya wis tak cocokno iki. Ya wis matur nuwun ya, Gary. Sak urunge nek tarak larone ngono mau. Muka-muka basar. Diberi kemudahan segala urusan dunia sampai akhir. Wis muka-muka dicegakno rezekine, dicegakno jodone ya, Pak ya. Didohno sengkalan cedak rezekine, didohno blaine. Wassalamualaikum. Wassalamualaikum.